Nganane bojoku yo nyanyi kuwi apik lho Mas. Apik piye? Do sayang ngapuntene saestu yen aku check out Shopee sedina ping 7 tapi ojo sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecit mengko sing bayar sampean terus tak balesi Bales piye? Bales piye akhirnya? do sayang pancene matamu Ya aja ngono. Karo wong wedok ki aja sok kasar. kuwi gak anu to iki. apa Mbane aku kaya ning kaya jin ya. Duh, wis iki gaya piye wis los. Memang ada kalanya seperti ini memang penting. Iya. Ora apa ya. ora apa Kalau kena gremes panas tewak. Iya, iya. ono kuwi awakmu karo mama Wis ora. Ora. Gak Terus piye? ku